sih. Sampun. Apa tuh apa tuh? Ini di video ya bu. Ya. Kalau di foto. Jenengi sama siapa bu? Jenengi sama siapa bu? Bu Mar. Mbok Mar. Oh Mbok Mar. Sekolahnya lo Mbok Mar. Sekolahnya lo Mbok Mar. Enggak. HP ini kok teko susu ya nek Jibo. Lah aku ndelik ning kono aku kanyang kita kok kaya gawe yang kita. Walah, jenengan iki tukang Jibo segoe kok sajene loro ya. Yo, nyatu wong ngepel. Sajene loro lho yo. Ya ngono pujian. Sajene kok loro sampean. Gelange lho. Aku ya cantik kaya awakmu. Gelange gede tak cilik siji ya. Astagfirullahaladzim. Bu Ed, tak rekam ini. Iya, rekam. Gak marah guyu. Nah, jadi kan yang ngonton loh. Sing dua runtune. Runtune entek, sing isar genep. Arek telu, runtune arek telu. Dipasang untu wanda, Bu. Pasang untu apa? Bu, gelangnya tak sile siji to. Tak sile siji gelangnya. Nggih, mengke dalu. Sing ditepi pak sing mitere aku ben son ani pae Mbak Minto. Oh, nggih nggih nggih. Ya. Dhuwit Bu, undutan. Aku ora gawe lho. Ampun sombong gawe yo. Ini suasananya di rumahnya Bapak Eko. Iki mladen karo sama apa ki jenenge? Sama Mbok Mar, sama Mbok siapa ini namanya? Bu Muni. Bu Muni. Ibunya Pak Telek. Ibunya Pak Telek. Ini Mbok Mar. Mbok Mar ini masih gadis. Masih gadis. Giginya belum tumbuh. Belum tumbuh. Umurnya masih berapa? 70. 70 loh. Gadis tapi 70 umurnya. 70. Gadis kok 70 ya? Nek ya gadis kok 70. Berarti belum 20, M. Ya. Berarti belum M ya, Bu ya. Belum. Nek gadis umur 70 belum M kayak aku. Aku kok ya gak MM ya, Bu. Gak N aku. N kalau. Enak ndak MM, ndak cembrek-cembrek. Ora kan. Loh, niki Bu iki nyusul iki. Ah, ini aku tak nyusul kok. Nggih ta, Bu iki asmane sinten sing niki? Sumini Jenor. Kene. Ibu Sumini Jenor. Nggih. Apa mengkel jereke Umi yang ini. Jereke sok arep rene iki wong sing ngendi priyayine aku. Ini kan loro piyayine sing endi? Iki tak. Sayange wong ayu. Nggih menawi. Iya. Oh gak ono, Pak. Apa ta? Mbah niki nggih nyusul, Mbah asmane sinten, Mbah? Bu Samut. Bu Samut. Bu mantan lurah, yo cantik. Pripun? Mbok ge. Sok manut marang iki kene. Nggih. Kenalane yo. Aku aku diladeni maem, guys. Kembang-kembang kae tak pokoke api menek senam saya wong ayu manis ngene sayange nyapa. Tak sensor. Gak iso ngedit kingku piye aku. Gak iso motong lho kingku. Piye nek tak rae? Rae marah diguyu aku. Mbak iki terjujul. Ini masalahmu masih yang ngono ngene-ngene. Yang penting lah kasih sayangi ya, Mbak. Engko nek apa ki jenenge nek murup lek yo ndarane wedok. Tenan. Apa iku lek ngene ngono. Iku kan. Iku tinggal marah. Ah, aku ora tuku iki. Iki dere. Tumis krimis bareng iki. Aku kampon iki. Medit, medit. Medit. Medit ya apa? Jenengan kali Pak Eko napa ne? Alah, mbae. Oh, mbae Pak Eko. Aku ki nyanyi-nyanyi bareng rek campur sari anu nyanyi. Jenengan riyen berarti nyindir. Ora kelem, kok nyindir. Aku dinggen ora kelem.
Campur terkadang campur telek. Bu satu gara-gara ngambung aku iki lho Bu pecah dan gara-gara ngambung banci terus pecah piringnya pecah tiga iki lho piringnya ya gue kok kudu ngambung nek iku pecah nek piringnya wes yo masalah pokoknya orang gak masak piye to masalah ya rapi kadung digawa ora sida dirapi bengi mulai terang piringnya pecah tiga piye bayangno dipecahne buke ini Pak Eko ginggo wes piringnya pecah telu kerumpiang itu deh. Dari kecil wis dadi banci. Bu ilang. Banci opo tapi ndekne opone, Bu? Tapi rambut karo wong wedok. Rambut karo wong wedok jare. Aneh-aneh neh. Lah piye takone tak kuape ora. Dalam saudaranya 3. Lo nomor 3. Rakil. Perempuane 2. Wedok kabeh to. Wedok kabeh. Iki ya wedok. Banjine sitok. Iki wedok. Ya wedok. Enggak seperti ini aja. Tak jalani sik. Sangge. Terkadang lo aku ya anu Bu, enek manten di temokne jenenge longso. Yo enggak mas longso kan. Ya Allah, aku enggak bisa seperti itu. Masih enggak bisa. Tapi enggak bisa kaya wong sing karo wong sing tak senengi kaya wong-wong ngono kuwi. Tapi sampean kaya seneng karo wong. Tapi sing disenengi padha. Ya, akan perasaanku iki ya wanita. Amangkane repote senenge ndak aku iso seneng. Iya. Cuma kan yo arep seneng wong wedok terus piye ora seneng wong wedok. Ngene iki yo perasaan biasa. Biasa. Ngene iki ora duwe pikiran apa. Lah yo ngene kan aku wong wedok. Oh. Kok nek ngene ora nang duwe anteng
Ya enggak ngoten, maksudnya kula niku nek perkara wong lanang itu enggak semuanya, dalam arti nek gak nyantol ning ati gak cocok ya gak cocok, nek cocok ya cocok. Mboten sembarangan. Nggih, gak cocok ya enggak mau. Nggih. Nah, ya harus berkelas. Eh golek angin melong-melong. Nggih ta. Nah. Kenapa melong-melong kok gelem kulo? Kan ora wong mulai sewengi, ora melong-melong piye. Wes melong-melong kuwi. Buwek iki jan lucu-lucu kok pokoke. Lucu nemen lho. Ya aku gani mawar kritik kok. Nggih. Heeh. Buwek dadah sik, buwek dadah sik. Dadah. Selamat selamat menonton channel Manuhara Official dan Manuhara Sinden. Salam-salam sekali. Salam-salam untuk yang ada di luar negeri, yang ada di Taiwan, Hong Kong, Singapura, yang Malaysia, Brunei, Amerika, Arab Saudi, pokoknya semuanya. Warga Tulungagung yang berada di luar negeri, selamat menonton channelnya Manuhara Official. Dungonin apa kagem kagem anak-anak, kagem saudara-saudara kita sing wonten teng luar negeri. Dungonin apa Bu E? Dungonin muga-muga sehat, selamat, panjang umur, murah rezeki. Enak bekerja. Bu E piye? Selamat bekerja. Jaga kesehatan. Anakku ya di sana. Oh, di sana di mana? Di mana, Bu? Anu Taiwan. Taiwan. Oh, nggih nggih nggih. Oh, muga-muga muga-muga nggih mirsani mengke. Muga-muga mirsani. Nggih. Karo Mbak Manuhara. Nggih. Nggih, telepone YouTube mengke. Nggih. Sing nonton kuatah. Nggih. Mbok ngomong ngono. Ngantek mecane piring ke piye? Padene Pak Eko kok mari ndelok ngono yo. Marane mulane ora karo-karuan. Yo, sate ndak biaya. Iki lho mbok kan mulane ora karo-karuan iki piye. Ndak mecane piring. Dan ra umum. Gurune merkosa manungara. Aku diperkosa pokoke guys. Gara-gara merkosa manungara, mecahne piring telu mbok mah. Dadah pokoknya Bu. Dadah. Terima kasih. Iya, sama-sama.